Kersane kang arasamu cegah dahar kelawan guling jroning tiasukalila wong nyang pulat esemanis tumrap pring sesomo samaning dumadi ler ombak ing samudra rom. Ayo le siapke pangombyong temanten. Bendaramu wis ngersake jengkaran, ngersakake lukar busana kanalindran kranti ngrasuk busana kasatriyan. Yes, kula aturi sabar sawetawis nggih pangombyong. Mbok menawi mangke ngersakaken jengkaran, mbok temantenipun menawi sampun gantos busana. Hoi. Hoi. Ye ae ae ae. Saya cedhak sang Cundaka anggenipun angirit pangombyong ing temanten anggenipun arsa jengkar saking palenggan sigra hamiyak kathahipun barisan ingkang samapta kinarya angiringi lampahipun temanten sarimbit nulipun bagus gandes sigra sumungkem ngaras padha dhateng ngersanipun sang nata ing mriku nyarengi jumenengipun temanten sarimbit kalamun Cinandra kadya Sri Nalendra kang arsa jengkar ngedaton. Kang minul wang jagat raya ketinggal kanthi regu regeng amarbawa
Temanten Sarimbit pedak saking palenggan pinapak Sang Suba Manggala. Ganti ginirapaken angulati wahyuning judu ketingal mandhap jelek ngampil amparan rukmi. Ginarubyuk para remaja putri saengga putri Domas samiya horeg-reg kang samiya hanjenengi. Prasasat Nalindra Siniwaka Satuhu kang arsa jengkar angedaton. Kanthi binoyong boyong sirna sipating titah pindha dewaning kabagyan kang ejawantah. Anglangi-langening langen ramyang katon kenyare amuk sweng sasi. Pranyata kalamun tawus kasipatan wahyuning judu. Satemah Jatmika Merbawa handayani warata sang hyya kang samiya hanjenengi prasasat antuk gempalaning nugraha. Sinten ing ngarsa asung tuladha kang minangka dados pramukaning lampah pun bagus gandhes. Dasar peranganing priya ingkang tasih muda tumaruna pideksa sekti mahambara. Wimbuh hambek susila anuraga tansah hanggung tindake kendel sapecak tumoleh kadriya ketembene kalamun ajrih kesandunging rata kabentusing tawang-tawang. Sawurinya ketinggal satriya sakembaran parandene wis katon sunari mencorong tejane kadherekaken kenya alit sakembaran minangka patah temanten. Sinike gentos ingkang cinarita sinten to ing madya mangun karsa kang busanane lir Nalindra kabiwanda kang minangka mustikaning kandha jatining kang rinengga. Namung handherekaken panjenenganipun pun Bagus Muhammad Solikul Mustofa dalasan Nimas Ayu Depi Wulansari ingkang sampun kepareng lumaksana kanthi kekanten asta hanggeget lati kadriya kalamun to sampun manjing wonten ing Tilamsari. Sawingipun ketinggalipun kathahipun putri Domas ingkang sampun derekaken panjenenganipun Ibu Edi Purnomo ingkang kinarya sesepuh Sanggaryas Kiana Wedding ingkang mapan wonten ing Desa Nglungger. Wondene ingkang rama dalasan ibu tansah tut wuri handayani dhateng lampahipun temanten Sarimbit. Sajuru-juru lampahipun datan wonten pedote satemah amimbuhi regenging swasana pahargyan ing ari punika. Kadya lulus lampahipun Sang Cundaka Genyo nderekaken dhateng temanten Sarimbit anggenipun arsa lukar busana kanalindran kanthi ngrasuk busana kasatriyan. Wondene mangke saparipurnanipun temanten Sarimbit angagem busana satriya sigra miyos miyak Siniwaka nyadong puja hastawa puji hastutu nuwun kawula nuwun.